piye jawane? Ya iki sunduk. Mbah. Lalu. Kecelak ile. Kowe ora renang, pas dijak surung. Kelas iki kok pelan. Aduh. Pak. Apa? Katain tangannya beda. Sikile ya kayak kodok. Tangannya Kak. Kayak anak. Kakak itu taruh Kata-kataan. Iya kata, tapi ora kodok. Ini kan akhirnya ready kan. Iya akhirnya. Soalnya bahannya terjal guys. Masak anak nasi itu loh. Tapi enak ini ngambung ini. Halo, jadi pengen ngambang. Intan. Mbah. Kita masih belum guys. Sayem mintanya ning ngene. Terus guys. Pestan. Ini ya, Tuku mie. Woo. goreng.
Pinten lho wis njaluk pop mie yo. Pesen ning kono apa? Iya. Ya, tak pesenin ya. Mbak, Mbak sajian pop mie. Nyuwun pop mie. Kopi apa? Kopi goreng. Siap kopi biasa. Iya, dicuci Intan ya. Nggih, Dek Intan. Goreng. Mie goreng sedap. Aku goreng Indomie enak para. Ya wis, Kopi goreng apa kuah? goreng. Kalau Lina. Wes, Dang. Tahanan. Ya, tahanan. Tahanan. 1, 2, 3. Halah. Urung apa-apa wis metu. Langsung ngambang. Putri kalah. Aku udah ngumpul ini. Hanya 15 detik saja. 15 detik. Apa? Hah? Ayo, cici lewat. Lagi ini suara mbak Watu. Lah ora. Ayo. Ora tekan. Cici lewat terus. Alah Lila keok. Putri suwi Putri. Putri ket bangi men ngombe banyu wae. Ora. Dene ku bari ngomong. Pekembang wae engko ben. Seru banget ya Allah. Lagi pertama kali Rene dan nyeneng banget ya ndelok banyu-banyu ngene seger. Apa? Kenapa ning air? Masak ke Pak? Hah? Cara bernapas ning air kok. Malah pinuk, guys. Iwake iki sampai ketok tuh. Iwake ketok gas itu. Iwake ketok kan sampean. Ya wes saya mlebu. Kae Intan, guys. Intan bisa jalan ke sini. Tan. Seru. Intan nyemplung ah, Tan. Gak apa-apa main air lah. Duduk sini lah bola ben basah. Sapira nah? Sapira? Dah. Sadodo. Mosok. Letak. Nah. Gurine udah keramas. Bisa selenden ta. Nah. Seger ta? Enak. Iya, ada. Jadi kamera enggak di sini aja ini. Enak iki rasane. Ada ya ta? Nyemplung ya. Iwak. Iwak tadi, Pak. Ayo, Pak. Wes ayo temen tas. Loh. Enak Iya toki kok mau mentas. Enak ini, Mbak. Ngene kok engko jam 2 metu. Pret. Iki lho wis jam piro? Tiga dulu Mbak Putri ya. Cekulan. Ben amplop ya. Kae cakae malah kosok-kosokan. Apa? Iya, telepon. Ayo. Telepon ayo. Saya. Dira lo. Ayo. Aku nyeteng tok aja. Aku kalau Jelina. Dene apa nek jeru-jerunan?
Kelep kok ya. Tan iwak tan ngarepem tan. Delok. Lho iwake. Iwake akeh ya tan. Apa piye apa piye? Mbak apa piye jawane? Mbak. Karek kono. Wes ayo mentas, ayo mentas. Ayo mentas, ayo mentas. Mripatem wis wabung. Mini mateng mentas. Halah alasan ae. Segera ke mau mentas. Lah, sing kono. Sing kono aja nek. Lah wis. Boleh kata enak ini mangan apa kae? Ma tempe gorengan. Gedang. Gedang. Kan dibuka libu. Hah? Dibuka libu. Gedang. Sana korene ya. Wes. Wes, guys. 5 menit. 5 menit. Ojo lanjut, guys. Nek ngene wis teko nanti kita makan di seteng lagi. Kandani lah. Wes to. Angel kandanane. Angel. Wes angel. Angel. Walah, Nikita sudah datang, guys. Makan with the view. Ya Allah, masuknya cuma 4.000. Cuma kita berlima cuma 20.000 ya. Berarti masuknya cuma 4.000 guys. Luar biasa ya Allah. Mergi bener sapa to? Soccer ball. Liburan murah, Makan with the view. menyenangkan. Sumpah guys. Pinten? Suka? Kimari minusnya ya waduh guys. Iki nek saka cepet. Mbak Lina gak mau tukoan. Itu sudah. Kalau guys tak butuhno Lina. Oh, Mas Sono aku yo itu kita menyusul ke sana. aku lagi belajar pakai Sana. Iki lho guys, lah view-nya guys. Menyenangkan banget. aku dene lho kon juga baju kok. Apa bocak meneh gede itu. Sak meneh kan. Alah lagune copyright borak. Bisa ya le, dari iki kok kanane gak apa-apa. Maaf ya. Maaf punten ya. Guys, ger. Ayo apa Caca? Ayo, sama. Kita sungkono guys, ben adik-adik ben nyetel lagune. Kita menyusul adik-adik yang sangat sejuk sekali makan sambil kecek. Ya toh? Seger toh? Yalah, guys. Tapi tenang, rasanya nek mengkasih wadem iki. Yo. Walah, sejuk. Hah? Jam berapa? Setengah telu. Jam telu. Kita kafe jam loro. Jam loro mencak. Lah piye mupong kok. Aduh, mundur sini. Minta tolong. Oke sih, sudah. Walah, seger. Enak. Guysnya aku. Wah, ini dia aku mie rebus. Mie kuah. Nanti. Oke, itu bekas jembatan, guys. Siapa sih? Ya nggak tahu aku.
sarapan. Loh, Piye iso mau? Anes gue pecel ini meja ben sarapane sampean mbok maem. Kono main. Oke, kita makan dulu ya. Ora mentas-mentas, guys. Loh, sandalan. Loro. Nganggo sepatu boot jadi. Piye kok sama mentas? Yo ngenteni ngenteni. Seweger kok. Jajal nek cedak ya, Nah. Bundino rene mesti. Gasaan deh. Kowe carane kok pinggir kono. 170 cm. Dhuwur pira? 150 kotor. 1,5 meter kotor. Wow. Nah, delok ana sikilem nah. Wi akeh selek-selek mati berarti wi. Delok ya. Lagi. Akeh selek-selek matine dadine sikilem apa dipangani, Pak? Ayo. Ndang. Wis iki wis berasa lagi nyeblok. Sandalnya gak mana, gak kena dukungan. Iki serasa kolam renang pribadi. Iya, biasanya mana mbak? Iki kan weekday. Apa? Weekday to Iya, iki. tas sekolah ya? Iki kan dino Rabu. Sesuk nek rene nggo seser yo. Iwake wagi kok. Kintir, wis kintir. Kok aneh-aneh ae. Ayo Mas. Mbak sampun. Ora barbari gorengane. Padulem kowe terus gak mentas kowe. Ya rasa mentas nek ngono. Ji, rolu. Gak ngono. Iki cara dijakno apa ya seneng kok. Enter. Entir jare. Malah nek kene mek pacare gak sahdu. Lho, nyemplung neh to kae. Nyemplung neh sidone. Alah ya. Wes guys, malah do mau mentas iki piye iki? Wes sore mau mentas donan. Wes ben piye kono? Iki biasane akar-akare ngene iki. Ayo. Cek foto-foto, guys. Piye kowe piye? Kowe foto-foto. Ya, sedilu. Penak leh nah ning kene. Sing kok kene lho sejuk. Kan ya. Ya. Wes ben dipuas-puasno. So nek prai rene ket esuk sampai sore ngungkomo sampai jebibir. Ket celana wis tau rene? Oh wis. Hi iwake wagi, guys, kalau wagi iwake. Kita seneng di sini. Nek jalan sesuk nganggo sendal yo ta nek rene. Enak ta? Sesuk rene gelem gak? Senduk-senduk tok. Gelem apa gak? Ngenteni gorengan, guys. Sawane ra karuan. Nah mbak, nah enak tanganku mau ketok ya. 1, 2, 3.